Piye lek Ismari? Sampun nggih. Kula menika kenging menapa? Wangune ana sing nyokot tugel iki mau. Kula menika saking rumah sura namung kesupen tilem. Tilem dengkulmu mlecet. Tugel takono mak cilik sedaya kae. Ana ora sing nepung-nepungke aku rasa pulih kowe iki jur. Lah kenging menapa? Mbok menawa tapak tilase ana sing ngrubeda. Wis prayogane ngene wae nggih. Pamanmu Dimas Sencaki iguna supaya bisa mangerti sapa ingkang ngrubeda. Kene mripate tak leletane sungutku ya. Iya, mengko mbok menawa weruh. Nah. Weruh apa, Lek? Wonten Denawa Ageng ayo kuwi sing nggiri godha kowe. Wis kono maju. Wah, mangke kula majeng tugel, Mak. Wis aja semelang tak sambunge meneh. Datan sinangling ya jumangkah sangka papan jumenengira amrepeki Raden Setyaki mapan ing kono buta jem datan wenten kang sanya uninga Raden Setyaki kacandak den cokot tatas katimanggane gereng-gereng suarane kaya gluduk mangsa kesawa untal malang Setyaki katon lir sang mangawur mangsang tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gong esong tugel gulune Sencaki tak cokot sak kayange ora urung bakal dadi kelilip ora urung we bakal dadi pepeteng mongko atas ngendikane Penemban Wacana Dewa ora mengko wis sak kersenane pisan kudu tak pateni sapa sing belani untal malang kadangipun Kakang Dimas Sencaki kowe kenang apa Dimas ora ngira yen tatas katimanggam Antasena pamanmu Dimas Sencaki tumeka ing pati butuhe ki arep mari apa ditangisi nek butuh arep mari ra usah ditangisi tak tambanane yen butuh tok tangisi wis kono tutukno entek-entekno lohmu yes mangsa bodho nggih butuhe Sencaki bisa mari ora ngono mongko nggon gulu sing tugel nek ora aku ora ngerti lho obat gulu kok ngono kuwi gulu kuwi luwes pangan metu gulu napas metu gulu nek ming ora mangan tak kira ora apa-apa ning yen ngombe mesti kudu mongko kuwi dalan banyu ora nek ngantek tugel sing nganggo ngombe apa sesali tugel kewer-kewer kok ngono ya mangsa budhu tambah nono
Ayo ngalih kowe tak tambanane kok. Aku tak weruh. Wah, sojo ya ndak tiru-tiru kowe ora kena diwuru sapa-sapa tak tambane dhewe. Ah kejaba nek malah upama to bojone Pak Cilik sing caki weruh kuwi mah tak duduhke carane nambani ngene supaya ndang mari sesuk nek ana apa-apa rak dhewe yo bisa mraktekke ngono. Nek kowe ora ana paedahe ora urung meh tiru aku kowe. Wong edan. Nek diweruhi kok ora oleh. Utawa iki rahasia ora duduh-duduhke kaya sing ngerti khusus sing nambani. Iya. Nek gulumu tak tugel tak tambah ora. Semasa bodho arak ngono. Angel kan. Patune kaya ngene ya. Coto iki. Nek nganti ora iso tak tambani ora iso urip. Wis jare apa ora kapiran. Kotapoden seranane marang Raden Antasena Raden Setyaki saknalika gregah nuli wong. Setyaki tinunu ngumbul gadanira prangkon tetarirannira yen to kacandra risang wirangatu mandang. Piye lek mari sampun nggih. Kula menika kenging menapa? Wangune ana sing nyokot tugel iki mau. Kula menika saking rumah sura namung kesupen tilem. Tilem dengkulmu mlecet. Tugel takono Mak Cilik sedaya kae. Nek ora sing nepung-nepungke aku ora iso pulih kowe iki jur. Lah kenging menapa? Mbok menawa tapak dilase ana sing rubeda. Wis prayogane ngene wae nggih. Pamanmu Dimas Sencaki iguna supaya bisa mangerti sapa ingkang rubeda. Kene mripate tak leletane sungutku ya. Nggih, mengko mbok menawa weruh. Nah. Weruh apa, Lek? Wonten Denawa Ageng. Ayo kuwi sing ngirigoda kowe. Wis kono maju. Wah, mangke kula majeng tugel. Wis aja semelang tak sambunge meneh. Wis kowe sing maju wis, aku sing botoki. Nggih. Sencaki kok kuwatiran kok ngono ora patut. Sing mempeng ora apa-apa. Nggih. Ana sing tanggung jawab kok angger karo aku wis mesti kelakon wis. Ana laramu mengko pokoke mara nang nggonku tak tambanane wis. Gratis. Niku nggih.